Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun para pepunden, para sesepuh bini sepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepayoning kautaman ingkang pantes pinundi-pundi. Dumateng para pangemban-pangembating praja, satriyaning nagari minangka pandam-panduming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Dumateng para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satu huluhuring budi. Dumateng panjenenganipun Bapa Satri dalah Ibu Tujira ingkang tansah kawula hormati. Monggo-monggo sami ngunjukaken puji lan syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat. Bilih wonten ing rinten palenggahan dinten siang punika kawula panjenengan sami tansah pikantuk pinten-pinten karomatan kanikmatan ingkang arupi kesehatan lan ugi panjangipun yuswa, sehingga saged makempal nyawiji nuhuni napa ingkang dados dawuhipun panjenenganipun Bapa Satri dalah Ibu Tujira. Nderek hangestreni anggenipun panjenenganipun Bapa Satri dalah Ibu Tujira netepi darmanipun asepuh ngentas pitulus kang putra putrinipun hangrakit Sekar Cempaka Mulya Mahargya Sutami Waha Siwi kang putri Nasih Susilih Dyah Ayu Yuvika ingkang kadhaupaken kalian Den Bagus Hasan. Alhamdulillah ijab kabul sampun kalampahan. Pramila kalajengaken kanthi adicara panggihipun Riyat Mojori sang temanten ingkang semangke badhe dipun pandegani kalian juru tata rias Galeri Atika ingkang mijil saking tlatah Jalan 12 Unit Kalih Kecamatan Rimbo Bujang. Sampun ketinggal jengaring temanten putri mijil saking panti busana. Panti ateges papan busana ageman mijil saking panti busana ateges miyos saking papan ageman nedya sumara wonten ngarasanipun para tamu manjing ing saklebeting sasana pahargyan lumenggah wonten ing kursi rinengga. Gedher peter kaya ana teja kemanter horeg sajroning sasana pahargyan. Bebasan sorang beter rubuh suarane awit kena pangribawane risang temanten kakung ingkang katingal agung ageng lan wibawa. Temanten kakung lamun kajinandra bebasan kurang candra luwih ing warna dasar pekik ing warna dedeg wideksa panggawak praduta langkung-langkung sinebasan busana kang rinentes benang kencana sumunar anggilar-gilar nahan nanging datan hamblerengi. Hanya kapi sarana-sarananipun adicara panggih ugi kasekawan kanthi sesekaran kembar mayang. Ingkang dados pratandha utawi dados pralambang bilih sampun tumurinipun wahyu saking Gusti ingkang Maha Kuwaos. Dumawa wonten ngarsanipun Sri Pinanganten kekalih ingkang sumangke badhe lumebet
wonten ing bebayan enggal Hambangun Bali Wisma. Tuhu wis pinesti ana titah ing Gusti ingkang asipat jalu lan wanita ingkang nedya nganci ing alamadya neninggi sambut silaning akrama. Nulya kumlawi astanipun minangkan Putri Sarwi ambalang gantal ming tumanten priya kang winastan gondang kasih datan Saranta tumanten ngagung giya hambales hambalang gantal mring tumanten priya kang winastan gondang tutur tumanggap astanipun minangkan kekalih kawijian kabasuh kanthi tirta kang suci kanthi tirta kang wening lan ugi saking juru laksana nderek dedonga nyuwun marang ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi kemawon Sri minangkan kekalih anggenipun ngayahi gesang bebrayan wonten alamadya sumanggih tansah pikantuk karahayon ndadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sri minangkan putri ngaturaken sembah sungkem pangabekti dumateng neraka. Sembah sungkem pangabektinipun Dihayu Yuvika punika dados pratandha bilih kanthi tulus lan ikhlasipun manah Dihayu Yuvika sumangke badhe tansah nyuwita wonten ngarsanipun Kang Raka Den Bagus Hasan lan kawistara ganangan tiga tinambak padha pecah sanalika dene tumanten kakung. Pecahipun tigan punika dados pratandha utawi dados pralambang bilih tumanten kakung sumanggih calon dados lelantaring tuwuh utawi wiji ingkang suci pratima bangkit tata jalma putra kinarya tetalining ing akrama. Kanthi tanggaping sasmita pinanganten putri Gita hanjeng kumring pepadhang ing neraka sarwi sumembah sarta hamijii samparanipun keng neraka. Dumateng para pemuda ing atas saking hormatan lelambahan adicara panggih sampun kalambahan tumuli lumadi nglajengaken reruntuting adicara. Saklajengipun hanglampahi adicara sinduran. Didi purnanipun adicara panggih tumuli lumadi adicara sinduran kawistara tumanten kekalih sinegepan sindur ingkang kaaturaken déning ingkang ibu kanthi tanggaping sasmita ingkang bapa Gita hangasta panca ting sindur tumuli hanganti putra tumanten kekalih tumuju ing unggian kang tinuju. Kawuryan alon-alon tindaknya lan banget pangati-atine
ingkang bapa tuwini buah nganti putra tumanten sekalian tumuju ing unggian kang tinuju. Punika dados langsung plampita dumateng kang binuju krama. Mugi-mugi anggenipun nepusi jengganing agesan mangun ing brayat anyar tansah kebaing pangati-ati datan grusa-grusu. Lan sak sampunipun pinanganten kekalih tumuju ing unggian kang tinuju kanthi idi lan ugi pangestunipun saking panjipun Bapa Badri dalah Ibu Tujiro. Sri pinanganten sarimpit badhe kalenggahaken wonten ing kursi dampar kencana. Nyuwun tambahing pangestu saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Bismillahirrahmanirrahim. Sumangga dumateng Bapa Badri dalah Ibu nglenggahaken kang putra kekalih. Sri pinanganten kekalih sampun kalenggahaken nglajengaken lelambahan non inggih lelambahan sungkeman. Wus lengser saking palenggahan risang tumanten kakung hanganti ingkang garwa sumarak wonten ngarsanipun ingkang bapa tuwin ibu. Tumuli sumunggem lan ngabekti nyuwun idi pangestunipun anggenipun palakrama mugi tansah manggih bagya mulya saged langgeng dumugi saklami-laminipun. Raos mendal manahipun manipun Bapa Badri dalah Ibu Tujiro. Labet enget wingar wardaya panjenenganipun bapa lan ibu. Trenyuh datan kraos kang putri kang duk nalika semana. Wiwit tasih timur wiwit tasih ing saklebeting kandungan ibu. Den halinting ngadulang kautamen dene ing manggih sampun kepareng purna tanggel jawabipun panjipun Bapa Badri Sadri dalah Ibu Tujiro minangka jejering tiang sepuh. Kang putri kinasih wus arsa winengku priya kang dadi seseliing ati. Ngaturaken sungkem ngabekti dumateng panjipun ingkang Rama. Labet enget bilih ingkang Rama kang wus sembodo ngukir jiwa raga dadya lelantaring tuwa. Ing marandene ngaturaken sungkem dumateng panjipun ingkang Ibu labet enget bilih ingkang Ibu kang wus kinarya papaning yoga brata salebeting nawa candra dasari. Sarta saking panjenenganipun ingkang Ibu kang wis hanglining wiwit alit dumugi akhir dewasa. Ing bebasane cilik kagedhekake bodho kapinterak. Sri minanganten kekalih sampun ngaturaken sungkem pangabekti dumateng panjipun ingkang Rama lan Ibu.
ganti pangajab nyuwun tambahing donga lan pangestu berkahipun anggenipun pinangan kekalih ngayahi gesang bebarayan wonten ing alam madya. Lan salajengipun wonten adicara kacar kucur. Kacarios dupi wis ngancik ing Didi Laksana pinanganten kakung griya jumeneng asta tilam lampus isi wos kaputara. Jawa kentos Palawija Sekar Wanca Warna miwah arta receh. Kasuntaking panggoning kegarwa katadahan katampi mawi sindur ingkang awarni rekta. Minangka tetunggaling keluarga terlebih tanggal jawab hanya kami sandang pangan ing keluarga. Tumu kaya kacang kawak dari kawak jagung kawak won jenar arta pelalambang ing buka wastra miwah hartapa. Mugi kemawon iri sang pinanganten kekalih sumangga tansah kacekapan sandang pangan syukur bagi pinaringan kasugihan. Lamun to Sri pinanganten kekalih pinaringan kasugihan saged lumeber mring para kadang sentana saha tangga tepalihipun. Salajengipun pinanganten kekalih nindakaken dahar kembul. Dahar utawi nedha kembul ya wis ngarani sesarengan. Pralambang sageta tumangke manggih sih katresnanipun pinanganten kakung lan putri. Jumbuh ingkang ginayu saik saika karti sembodo ingkang sinebya. Rerenggane basa ngantem sinebat manunggaling karsa marganing mulya. Dahar kembul sesarengan sampun paripurna. Kalajengaken Sri pinanganten kekalih ugi ngunjuk toya wening. Ngunjuk toya wening dados pratandha utawi dados pralambang kalamuri sang pinanganten badhe nenten mantun ing asmara jalma. Manunggalaken ing rasa satemah mijelaken kama warni seta saking pukaling bapa. Memah kama warni rekta saking pukaling rena ing tembe. Sageta mbabar putra kang minangka rengganing Bali Wisnu. Kang pinangka reruting adicara pungkasan meninggih adicara bedhahing ingkung. Punika dados pratandha utawi dados pralambang bilih pinanganten kekalih Yayu Yuvika lan ugi den Bagus Rasan sumangga anggenipun bangun katresnan. Anggenipun bangun katresnan badhe tansah sesarengan dumugi pungkasipun yuswa punapa ingkang sampun dados takdiripun saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Para lenggah Kakung Miwasana Putri lan ugi para pepunden sesepuh pilih sepuh aji sepuh ingkang tansah pinurmantang. Alhamdulillah Rabbil alamin. Ngaturaken syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Bilih lalambahan adicara panggihipun Riyatmaja Risang temanten alhamdulillah sampun kalampahan paripurna kanthi lancar. Mugia saged dados no kabar. Tasih wonten nggih
Nyuwun sewu. Jalaran saking pinanganten kekalih khususipun panjenenganipun Dyah Ayu Yufika anggenipun lumebet wonten ing bebrayan inggal punika angrumiyini kadang sepuhipun pramila saking Dyah Ayu Yufika nyuwun tambahing donga lan pangestu saking kadang sepuhipun keng rayi ngrumiyini anggenipun hanglampahi gesang bebrayan lan ugi ampun ngantos kedangon Mbak Yu mugia enggal pikantuk priya kang dadi seslingati enggal sesarengan keng rayi lan ugi saking kadang sepuhipun Yufika mangestoni anggenipun keng rayi ngrumiyini anggenipun bangun Bali Wisma pangestunipun saking Mbak Yu mugi-mugi saged tondadosa kaberkahan dados kaberkahan kagem pinanganten kekalih Dyah Ayu Yufika lan ugi Den Bagus Kasan sumanggih ndadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah langgeng antut lumutut sak lambi-laminipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Adicara langkah sampun kalampahan. Pramila kunjuk katur dumateng keluarga agung saking panjenenganipun Bapak Satri. Mbok pilih panjenengan utawi keluarga agung ingkang saking
Jalan Jelutung nggih. Mbok menawi panjenengan badhe foto sesarengan pinanganten kekalih wedalipun sagedipun mulai sapunika kanthi cara gentosan sumangga badhe dipun dokumentasi kalian kadang-kadang foto komo lan ugi saking DVS TV-ne wong punya gawe. Lan ugi wonten ing mriki saking jasad kawula pribadi ingkang minangka dados pepanduning adicara panggih. Mbok bilih wonten atur tata basa ingkang kirang meranani wonten panggalipun panjenipun Bapak Satri. Wonten ngarsanipun panjenipun sepuh bini sepuh aji sepuh lan ugi para lenggah ingkang tansah kinurmatan. Sedaya kala wau saking jubluing pangertosan kirang anggenipun pasinaon pramila saking jasad kawula pribadi tansah nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang tanpa pepindhan. Diayu Yuvikalan ugi den bagus kasan anggenipun ngayahi gesang abebrayan wonten ngalamadya mugia saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah langgeng saklami-laminipun dumugi pungkasipun yuswa. Amin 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 ya rabbal alamin. Swasana wedal kawula cekapi samanten akhiru kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun kawula nuwun. Sampun paripurna lelampahan adicara panggihipun Rian Mojori Santa Panten. Pramila swasana wedal dipun lajengaken swasana lelipuran sesarengan renjang-renjang Sania Music. Dan tentunya pada kesempatan siang yang berbahagia ini, setelah sejenak dari kami ataupun dari kita semua tadi mengikuti satu prosesi dalam rangkaian acara panggih yang diprakarsai dari Galeri Atika Make Up, tentunya sebagai satu
sarana tata rias, pelaminan decoration dan juga make up yang sudah tidak diragukan lagi untuk kawasan Kabupaten Tebo. Tentu di sini sudah berjalan dengan lancar, alhamdulillah. Mudah-mudahan bisa menjadikan satu keberkahan untuk kedua mempelai yang berbahagia. Dan dilanjut untuk Sania hadir memberikan sambutan bagi segenap relasi tamu undangan dari tamu-tamu kehormatan yang pada saat ini sudah meluangkan waktunya, sudah menyempatkan diri untuk hadir memenuhi undangan dari keluarga besar Panjipun Bobo Satri. Tentunya dalam satu kehadirannya memberikan doa restu kepada kedua mempelai yang sedang berbahagia. Tanpa terkecuali untuk panjenengan semuanya kami haturkan selamat siang dan juga selamat datang. Selamat menikmati hidangan yang sudah tersedia. Sembari menikmati suasana hiburan dari Sania yang untuk kali ini, sebelum nantinya kita bacakan untuk nuansa-nuansa atensi-atensi yang alhamdulillah sudah mulai hadir. Terlebih dahulu dari vokalis, dari biduanita kita hadirkan. Mau sing tengah mau wis yo, mau sing tengah mau wis yo. Wis kan? Wis maju tok langsung mundur. Ya wis padha ae wis netepi syarat. Yo, untuk kali ini hadir satu kebersamaan bareng Tina Ramadhani Sania Music. Tina 03. Aduh, belas gak patut belas.